cancut tali wondo hangestokno fatwane ulama hangupre dedawuh kang mulya perkara ala padha sikrihana hanguti ilmu iku perlu tumrapong Islam lanang lan wadon kanggo kautaman ning donya lan delangan perlu maneh ningkatno keimanan mula ayo mas yo ketinggalan mulya iku ora saka rupa uga padha pangkat lan derajat nanging saka ilmu kantu ing prilaku kanca ing kisih gembira alerap-lerap banyune segara angliya numpak prau layar ing dina minggu keh pariwisata alon praune wis kaloko katon ngawe-awe prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe Sigra kang bala tumingal prang campyo samya mendelik lir wetek wileting godo mangucap niti benjang sangaji mijil latinyo ngedali us
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kalon nuwun. Sugeng siang, sugeng pinanggih lumantar pagelaran Sanggar Seni Kademangan, lumantar Pekan Kebudayaan Daerah Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Demak. Wondene ing titi laksana kaliyan semenika ngaturaken irah-irah Babat alas Glagah Wangi. Ing wasana ngaturaken sugeng siang hayu rahayu widodo kalis nirhing sambe kala nuwun. Kocap kacarito sumodol ing satengahing ngono bangsane para yaksa datan trimake yen babat alas sigra kadadian ing satengahing ngono Glagah Wangi. Para yaksa datan trimake babate alas Glagah Wangi. Berkalah seketika bangsanya para siluman di belantara hutan Glagah Wangi. Mendengar kabar bahwa alas Glagah Wangi akan dibabat, berkalah bangsanya para siluman di tengah-tengah hutan Glagah Wangi.
muncul seketika bangsanya para siluman dari semak-semak belantara hutan Glagah Wangi. Mendengar kabar hutan Glagah Wangi akan dibabat, muncullah siluman singo barong di tengah-tengah belantara hutan Glagah Wangi.
duduk sarira pankani oyo badan karingah lendeng. sangkut kumregut budal ing sak tengah ngono sajuru-juru para prajurit kang sigra hambabat ing sak tengah ngono Glagah Wangi kapimpin dening sang senopati budal ing sak tengah ngono sigra hambabat alas Glagah Wangi.
Bledek kang ngampar mega surya kumebyar. Oi ca oi ca ayo maju rotan tomodo siap siaga maju bareng tandang karya. Ayo maju rotan tomodo siap siaga maju bareng tandang karya. Oh ya oh ya para jurit mangertiya ing titiari dina iki sira kabeh kabudalake ing satengahing mono Glagah Wangi. Saperlu sigra hamepes sakabehing para siluman kang dadi redu ing satengahing wana. Kanthi niat Kakang Kawah Adiari-ari Ponan Getih Puser Pancer Sinara Wedi guru sejati Sukma kawekas Sang Yang Menang manunggaling kawula Gusti. Kanthi niat kang suci bebedak ing satengahing wana ing tembe bisa dadi kutha raja ya adeke Kesultanan Demak Bintoro. Senopati enggal kabudalake sakabehing para jurit ing satengahing wana Glagah Wangi. Kanthi sesanti sura dira jaya ningrat lebur dening pangasputi rawe-rawe rantas malang kutung. Sakabehing para jurit sigra budal sajuru-juru. Teki-teki sakabehing para jurit kang dipimpin dening Sang Senopati tumuju ing satengahing mono Glagah Wangi. Sakabehing jurit tumuju ing satengahing wana.
Sangkot kumregot kanthi bungah ing sajroning ati budal sakabeh jurit. Tida-tida sumedul ing satengahing alas bangsane para yaksa kang gawe rindu sakabeh para jurit kang sigra hambabat ing satengahing wana. Waja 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 What's Os. What? Os. What's Campuh Poncokoro ing satengahing alas. Yaksa kembar gawe rindu ing sakabeh para jurit kang kapimpin dening Sang Senopati. Ats. Poncoborien den Poncoborien os
Jigjaya tenan iki. Satriya Senopati kang Jigjaya iki. Gaman ae nganti mlengker kaya ngene. Pun kula japane riyen, Den. Hoi. Jiwala kaji koko belum. Oi. Oi, meleh Den, meleh, bisa meleh Den. Oh ya. Oi. Jiwala kaji koko belum. Heplekanyes. Iba. Dajia. Kaduan Den. Ya. Hei, Senopati, tahukah? Rasakan pembalasan dariku, Senopati. Belum tahu dia. Rasakan Senopati. Senopati, enggal kok tutuke laku nganti ing sawetane prapatan Wonosalam. Ing kono ana yaksa kang gawe ridu. Enggal kok pepes Senopati, budal sakabeng jurit tumuju ing wetan prapatan Wonosalam. Ayo maju Prananta Modo siap siaga maju bareng tandang karya. Ayo maju Prananta Modo siap siaga maju bareng tandang karya.
sakabehing jurit kapimpin dening Sang Senopati tumuju ing sawetane prapatan Wonosala. Sengkut gebregut sing satata ya Le. Sak bergodo bangsane para yaksa jumudul ing sak tengahing alas gawe pepalang sakabehing para jurit kang sigra hambabat ing sak tengahing kono Glagah Wangi.
Os. Ojo. Ojo. As. Ôi chó. Ôi. Wow. Bấy chó. As. Đó. What? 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 Coba. Os. Os. Oi. Oi. Wah. Os. Oi. Wah. Os. Oi. As. Wah. Jam. Wah. Ach. Wah. Tido siluman singa barong jumedul saka satengahing wono gawe ridu sakabehing para jurit kang sigra hambabat ing satengahing wono Glagah Wangi. Singa barong sing kok karepke gelem apa ora melu bantu babat alas Glagah Wangi. Yen ora gelem tak tetirah tak boyong ing saperenging Gunung Lawu. Akhirnya siluman singa barong bersedia membantu membabat hutan Glagah Wangi untuk dijadikan kota keraton yang nantinya akan dijadikan kota raja yang merupakan cikal bakal berdirinya Kesultanan Demak Bintoro. Hadirin, demikian persembahan dari Sanggar Seni Kademangan Gebang Bonang Demak. Terima kasih.